Aduh, anu dong, kok yang geledak lo ya? Dengak deh, dengak. Dene, dene, wes sejak kau cukup. Action, biar action. Nah, okay deh lo. Aduh, anu kucing deh. Aku tempat. Lalu okay ini lo. Action. Nah. Lucu kok iki kok. Gak pareng Lina. Lina gak pareng. Melayu dong. Action aja judir. Kok ana kok ya ana kok ya. Joket, nana joket. Wes kono ae andek yo. Andek yo tono. Ya wes kono. Kono aja kono ngene mbah edan ngono lho. Kono kuwi lho. Ah, wes. Ya ndang wes joket. Ding tak ding. Nanti kat kok ang dia. Joket. Andek rana atuh. Ya kono joket wes, joket. Dung dak. Allahu Akbar. Salah. Joket. Guyu.
Thank you.